Aman. Ya apik aman. Aku sing gak aman. Ya boleh. Lu mosokno di aku sih enggak biasa Pak. Tak calon ngomong kesabaran. Aku sudah terlanjur sakit hati. Enggak apa-apa, kamu enggak apa-apa. Sakit hati kenapa? Sampai gak ngerti rasanya hatiku toh Mas. Gua ate Mas. Terus sampean pakai nyawangi sing joget ae. Oh pernah ngerti lek sampean wis duwe aku nek kene to. lah paling udah kuwi paling. Dalam berarti pamen riyen nggih. Ya. Cahyo Nuswantara dadi berbeda kok. Beda nyawane lagu kuwi metu. Lho, aku lagi ngerti iki lho, lagu kok duwe nyawa kuwi metu terus. Saben malam Jumat mau. Oh, wis nek. Niki mbok beli keparan mengke Bapak Kades. Oh nggih, Bapak Samsul. Nggih, Pak Samsul Aziz, terus kalian Ibu Lurah mengke kersane mriki. Nggih, mboten sah. Lho, kok mboten sah? Wau pun pesen kali kula. Piye? Mas komet mawon nyanyi kali sinden-sindene kula mboten usah. Nek Pak Lurah mboten lah Bu Lurah. Bu Lurah pengen nembang ning kene kok urung tau ngerti sih. Bu Lurah iki ngene lho suarane kok iso nembang. Bu Lurah. Mboten lah. Mboten. Oh lah mau ngene tok tak kira mangu ya arep melu nyanyi kene. Oke, Mbak Loro. Oke, kita panggil ya. Di sini kene engko sijine kono. Coba balik gandengan sopo sirmu, ayo. Bebas. Ono Susi, ono Indah. Ayo Sindi. Iki Susi piye diunggah ke? Lho, sire diunggahnya neh nang kuduan. Aku sosial. Aku sosial. Aku Susi kowe. Aja ndasku pinter. Aku gak kubar benjot. Seneng ngerti seneng. Seneng kowe lho, kene kemeng kabeh mripate. Yo, kita panggilkan ada siapa dia? Bersama Cahyo Nuswantara ada Susi. Sedikit. Bahwa kita profesional meskipun terasa capek, tapi kalau sudah di atas semangat ada di Sumberjo gitu loh. Nyapa kawan das? Kamu kenapa? Mau kemana? Kamu grab ya? Keplak. Aman dah. Aku yang jajan ini. Dek nane buncut gak terus sedino tak peme, lagi iso garing ndak panduk. Sebentar. Ini Cak Yona ya? Iya dong. Tadi berangkat dari rumah jam berapa? Jam 5 dari rumah. Sehat selalu ya? Alhamdulillah. Sama siapa saja? Sama Cak Komet. Cak Komet, sama siapa lagi? Banyak ini rombongan banyak. Keplak. Aman. Ya apik aman. Aku sih gak aman. Ya boleh. Lu mau
apa dipersani piantun Sumberjo Lah. ngelem. Sajake napa nggih sopan nggih Bu, Pak? Boten sopan to, Nggih, nggih. dilepas nggih. Lah ora sopan iki lho jare Ora sopan. Aku ora sopan ndang iki aman ngono. Aku anggere mulih ra nggo ndas. Nang ini aman. Oh, enggak. Wis janji ki tak buntel tanganku aman sayangku. Kalau kau sego pecel. Ya, hoga tenan aman, enggak boleh pakai helm. Nah, kau helman nih Pak. Iyo, Jadi aman malah gas. Sama bocor kayak jadi aman. oh, kamu tidak boleh begitu aman sayangku. Man, biasa ngarep ngono lho. Lho, ngapa? Pas sampe iki nyawaku rasa saka bumbunan Mas Jan. Piye? Mbak Susi, iki sampean duet. Lagune sing iso apa ya? Apa ya? Tiang sepuh kita sing ngertos, sing nom seneng. Nah. Iso sing ning kuburan piring apal. Sabun bolong Kuwi ora umum bahasa Donocip. Ya anu. Mas, satu nada Mas. Heeh. Iki adep-adepan sing apik. Digandeng. Nadanya apa? Ah, nadanya W neng C. WC lho. Ayo Mas, Madep. Bila ini tak bila. Oh iya. Bila kamu good. Di sisiku hati rasa nyar popo aku pegelen kuwi lho Lek lingguh kuwi sing ngene, lah lek ngene kancane piye? aku cek trauma lho ya mana pras satu hari kayak bengkok ngono cerak cerita wis dikentuk Jarane kuat aku jamu. aku lho bandina wah gue Mas ben sehat awake jaga kesehatan aku karo kekasihku ki iya bandina paling setiap pagi 7 kilo 15 kilo Apa kuwi? gue esok pirang kilo 15 kilo lho lah anu sore 7 kilo lah kok kuat bakar gonceng walah gonceng lah gue dhewe Lonceng. Wah. satu hari tak bertemu aku karo budeku Masa bude? waduh hati rasa beriku hey hati-hati loh Mas hati-hati Jalin, sanggutnya demek rambutnya jamban manut ae kok dadekno titi ya Mas dadekno tak satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku yakin semua berasa hari tak bertemu hati rasa ini lagu sadu sayang tapi dibuat minor gitu sadu minor itu kok enak layak lah kok enteng Bojomu ora ngerti apa-apa, ora ngerti lagu ngono iki bojone karo iki. ayo kakak milih Aku teh. lambe Yo, blok dhewe yo langsung
dicopot ya. Wah, nak kowe biasa aku sing gak biasa ta. Aku kan aman. Ora. Kuale. Matane Balik. Lah ngono nak keplak lah nek tapuk gak yo ngono. ora apa-apa Oh, kok. kuale tanganku sudah tak Tangan sijine Kita to. sudah aman. Iki mau ganggu. Pokoknya jadi nganu nggak main gitu. Bang, sayang. Kita mainnya yang sayang-sayang. Wes mari kok. Ayo, nyanyi. Iya nyanyi ya. Duet Pak. Duet Pak. Piye? Nyanyi senengane jenengan. Oke apa? Apa enggak? Gitu ora takon aku. Wong iki nek lancang yo ngono iki. Lah tak kira jenengan wis perso. Sik to, lah senengane kowe sing royo sapa? Ah. Lho, saya diwedeno. Wong kono yo takon sik kok piye senengane opo. Nadane Apa? Yo, Katresnan sejati. Batas Najati bisa. oke. Ben kono nyanyi apik, awake dhewe kudu sing luwih apik. Oh, kamu ngono. Aja iri. Aku lu wis ping 3. Aku yo ping 3. Aku ping 4. Ping 4, kita sudah ping 4. Kamu lupa ya, sayang? Pak. Ping 4, kupingnya 2 dalam 2. Iya, apa to ya? Kupinge papat. Lah iya ping 4 toh? Oh, betul. Ah, kita apa lagunya? Klong. Klong itu klong. Sayang. Kolaborasi antara pemusik. A minor. Aminor. Ya. Tresno iki Sama nek. wong dolanan. Biasa. Yalah, aduh kok teko kuwi keduren sing itu. Carane Pak pipo. Piri sing ora iso Cepet. Kabeh mau amarga kahanan. kaya nonton pembantunya ini kan. Tidak jaluk aku kesampean to ta. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring kasempatan. Wis kena ditebak yuk. Kalau itu aku sirangan ditebak. Cara kuwi nyanyi apa? Ada lah aku seru. Ngomong yo seru. Ini sing awake dhewe lagu bisa iku. aku dibeli ini. Syukur. Iki kowe ning pentingnya apa? pangen iki. Madhe dibingkem apa iki? Yo iya no. Bingkem yo, tekel sik, ditekel sik. Bungkem iki cangkeme. Wong kok ceriwis saya nek tanggane nyanyi romantis yo. Sajae kemiren. Bukan yang mati tenang aku mulai besok apa? Rasaku ket mambeng isi yo. Ora iso. Keculek. Sik to. Oh, pacangkeme. Lek ngono awake dhewe aman lho ya. Kok jenenge wis di Lho kok Joko gak suka sak. Mengadam Bolak-balik mangku. Pamane sampean nyanyi. Mau ngedeng ngene ya. mengadam aku Sing ora tau. ora tau kok mbok kayang lho. Kan penak ora bedine. Lho yo enggak boleh. Banyak anak masih anu belum tidur. Banyak ki ngendrek, banyak anak-anak. banyak ngak-ngak. Banyak hewan mau Boten tenan to. Ayo bro, cara romantis ora karo iki. Bisa ora? Gak iso kono keluarga wong gak duwe, Mas. Ora gablek apa-apa kok kono. Yo, ngenyek, kene masih ora duwe bahagia selalu ya sayangku ya. Ora entek kok ora duwe Besok bahagia ya, Mas. hari Minggu anu libur ya. Libur Kita sayang. ke pantai ya, Dek, ya. Kita mandi bareng. Mandi ke pantai sayang. Iya dong. Nanti kalau kelilipan gimana sayang? Kelilipan langsung di piurnya aja ya. Alah, aku nggak apa-apa nih gubuk asmara saja kita. Bocor kawan. Iya toh, wong ini emang gak duwe.
bersama Cahyo Diswantoro. Yuk, langsung bentuk Mas. Gua tak share. Kenapa? Apa nih gua share? Kuwi. Aku wes, kowe jajal iso kowe nyanyi. Iso? Ini duit. Alah, kowe iso nyanyi kan mau? Sana. Ya wes dah nyanyi. Iso dah nyanyi. Kita nyanyi. Enggak mau. Loh, enggak mau kenapa? Enggak. Loh, kamu itu pasanganku. Itu komet sama Susi Malakatur. Ketok aku kleru pasangan. Lagi sadar. Kowe malah bilang dhewe lagi sadar kowe. Pasangan wis larat burian. Wis gak mampu sisan. Lah iya. Kita dah mau jemoni dah tangga ini dah pesan jemoni panggang. Yang ini loh sono. Wis tak kira iku ngono kok iso. Aku gak mau Mas, aku sudah terlanjur sakit hati. Enggak apa-apa, kamu enggak apa-apa. Sakit hati kenapa? Sampai gak ngerti rasanya hatiku toh Mas. Lo ngatine dia aku ngerti kok. Kok digoreng. Apa mau sampai ngerasakne hatiku lo sampai mesti nangis. Sik to, iki Nangis keronto-ronto. curhat be aku kok beriyane. Gua aku rasa. Kowe ngadeg kok. Kalau wis bar nyanyi kok yo genteng ngono lho, Dik. Kono ki Mbak Susi wis. Tapi aku sakit hati loh Mas. sakit hati ya nyanyi sesuai sakitmu lho. Dadi yo ya dadi seka apa-apa. Kan mau aku lo ndak mau guate Mas. Terus Sampeyan pakai nyawangi sing joget ae. Oh pernah ngerti lek sampeyan wis duwe aku nek kene to. lah paling udah kuwi paling. Iya iya wis to, cang nyanyi yo. Iya. Engko ben saingan karo kono ngono lho, Dik. Oh iso. Iso lho, Ayo. nek juara 1 lho. Agustusan lomba Panjang Pinang nomor Iya, 3. Mas, dudono keunggulanku Mas. Critakno keunggulanku. Sing didudah gak kono to, nyapa aku didudah ki. Nadaku Mang Mas. Yo pun lek. Apa lagi? Meneng iso pramen. Masa aja Pak Lawi. Ini aku tuh majalah ini darah ini. Ya ampun. Ya Allah. Mas. Tapi Roy ganti yang wis nyanyi ya. Pak dalang jangan-jangan iki tegese wis iso mani. Jangan. Ini dengan tidak sengaja. Ini lagu dengan perasaan Dik, kamu nggak tahu sih. Ya sak meneng ta, menengan. Tak kira dengan tidak sengaja kenyek. Kenyek aku Mas. Gak apa-apa, wong itu iki dinyek gak apa-apa. Gak apa-apa ya Mas. Wonten pamundutan menika kasunyatan. Kasunyatan. Yang bingung. Alah. Mengedap hatimu ben aku rayu dan tanggung Wes aku ganti pasangane. Lah kuwi kok iso terusno kuwi neh. Ganti milih. Tadi Mega lho. Mega. Oh Mega. Hei Mega, Mbak Mega ya. Mega. Gak apik kono ae, pojokan ki. Wonten pamundutan iki lho. Heeh. Sapa-sapa? Oh kasus saking Bapak. Aduh, hilang kok wis lali. Pak sinten, Pak? Ratno. Pak Trito nggih, ketua panitia. Oh, Pak ketua panitia. Apa sih ngomong? Jadi coba. Kasunyatan. Ya, pergi tengah niki, ning tengah ya, ning tengah. Tidak suntik loh. Suntik. Sapa Mega? Kita mbak. Kalau Mbak Tri sapa Mega? aku mana tes kalau oh gak lah kita coba kayak ning kono ki jane si iki apa ora ya iya kowe nganggo kuwi ya ampun tak Iya ya.
Sakit-sakitnya nggih Pak, wonten pangundutan kasunyata. Pamundutan ki ra ketang kaya ngopo tetep diaturke. Iki ana pamundutan Mas. Heeh, Wilujeng Bandu Padalang derek nuwun. Request hubung asmara saking Pak Laris Sugiono Surabaya. Ngesake gubuk asmara. Yo ki Wiwin sing minangkani. Heeh. Sigar terus jaranan yo ben sigrak. Heeh. Ayo Kris, sok blakno kendangmu Kris. Ya. Gubuk asmara ya dadeno. Ya, Wiwin yo. Oi. Tanggapan ki nek laris yo ngene iki lho. Uduan Di karipan. Uduan. Yo kalau jaranan yo. Regang ya. Semangat ya Kris. Wis ditunggu nih masa ora semangat. Nah, semangat ya Kris. Apa to Mbak sing nunggu? Niku ngajenge niku. Gaya turu Mbak ini. Mbak Dine. Wedok kowe. Iya. Lalu Mangga Cahaya Nusantara. Oke. Asik. Asik. Napa derenge Crit? dereng. Kalau kita ora trik, Mengke lek sampun Crit sampun. enggak tak kabar-kabar. Nggih mengke Crit dereng. Sampun. Matur nuwun. Gubuk asmara versi jaranan. Yo iki siapa jenenge si Sekar ki? Yo penembang. Sing cilik. Yo sadurunge mudhun panggung. Oke Pak, nggih monggo badhe wonten pamundutan napa niki Pak Didik? Heeh. Nyatane nggih tasih setya teng mriki lenggah. Yo. Menika wonten pamundutan malih Napa? ilat tanpa balung. Balik gangdut neh iku. Niki mana Pak? Liyane ilat. Ya dikei ilat ya ora apa-apa. Ora nek ilat ya golekno daging liyane. Paru ya paru. Paru gelem ora ku amis. Oke, Dik. Des Karyo. Ya, Nduk. Sini sayang. Apa tembange wis manut Ini sampean sambil iki? di bawah. Ya, sadurunge mudhun panggung. Wis ngantuk sesuk sekolah. Selamat malam. Masih semangat. Masih semangat? Aku gak. Aku enggak. Mampu mahe ora bener. Jadi sekarang ini daleme mriki nggih. Buka. Lho, takonono kok. Dalamnya pasti ngerti. Desa Kalipang, Kecamatan Grogol. Oh, kali kene ta. Wis ngerti ta? Lah ya kan diwati dulu ta. Alah, ora ngerti.
Kalipang ki krana jeret krana tekan kono Kalipang. Kelas pinten, Dik? Kelas Gerajakan Banyuwangi. SMP ini. Satu SMP ini luar biasa. Kelas 1 SMP kaya ngene sampeyan wah lek gede mesti cacang padha ngoiler kabeh. Bari piye? Gerajakan. Ora mampu engko. Iki tenanan ora iki digawe wirangi sekal lho, Nggo. Gerajakan bahagia niki. Ya, mau ge ala rotis wae. Nggih, ya. Napa Karep nembange apa? Nggo sekargo. Lewong. Lemong. Ya. Digarap cara pondok. Jaranan, tayo langgam, tayub, dangdut. Wah, iki lagi. Jaranan. Ya. Ya, lewong cara jaranan. Gak wani keder iki. Mas ini jaranan. Maju ae. Ini bener suara ya. Ya bener. Ya bener dong.
tenang. Sampai kilo, marahnya aku lali sampai. Katanya yang dunia ini bagiannya cara aku setan ngono tadi. Dan dalam tenang baik. Kalau lewat pundi niki. Iki mikir. Gelek. Ada sonde. Ya matur Sampai nuwun. mau nyempet nih. Kalau niki bingung, sampai ngeten niki. Aku ning kene ben bingung cekelan aku ngono. Tapi le. Ya. Apa Apa niki? Sabtu. Oke. Gimana kamu dengan apa? Mereka wonten Gerajakan Banyuwangan jadi alam itu sudah ya. Pak Jalel. Dalam. Berarti pamit riyen nggih. Ya. Nggih. Engko bengi yen to longgar nyusul tae ya ana ing ijo. tanggapan pura apa nyusul ki kok. Piye to rame-ramene. Sesuk iki ya. Sesuk ora ya delok. Tanggapan kok ndelok. Pamundutan kalau wau gerajakan nggih. Gerajakan Banyuwangan ya jadi alam itu sudah ya. Kalau artis yo sedaya jumeneng. Iki lho. Nggih, lali jaluk sangu, Nduk. Gerajakan neng Ya. Tulungagungan. Apa lah? Bisa Biasa cek sangang jam ya. Banyuwangi Tulungagungan. Gerajakan gak ono lho beto manut. Manut coba. Beser. Beser. Agak ke sana supaya semuanya kelihatan. Jadi yang nanggap para masyarakat Sumberjo tahu. Oh ya geser. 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 Ini kancang. Khususiden. Rapi sapa? Iya ya. Tunjuk saja. Wah, siap-siapnya. Yo.